Oke. Ngono wae. Ngomongi piye sik, Kak? Yo. Engko ditakoki iki. Kenalan sik aku. Yo, perkenalan. Engko ditakoki iki sik, Rowo. Jenenge sapa, Skondi, terus. Saya jomblo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mas Anto. Saya dari Ngawi dan saya jomblo. Tahun 2018 mungkin saya baru mengenal motor-motor klasik, Mas. Tadinya kan saya di itu motor Fijar saya. Nah, terus kok setelah saya pinjem, awalnya itu pinjem, Mas, pinjem motor temen tuh, CB awalnya. Nah, itu kok di jalan banyak yang nyapa, terus kok banyak temen. Akhirnya saya kan berubah. Jadi motor itu saya jual. Saya pertamanya beli Mega Pro, Mas. Nah, Mega Pro itu setelah saya modif kok agak kurang gitu. Terus saya ganti ke GL cepek. Nah, itu makin tambah banyak teman, Mas, di jalan. Jadi kalau ada trouble apa itu banyak yang nolongin. Di situ saya semakin kadang mau wedok ngajak dolan yo, kadang yo pikir-pikir sih, Mas. Jane yo pengen, cuman kok kene pengen tuku spare part sing ben kaya kancane yo ngalahi wong wedoke depending sih. Next project untuk motor ini ame mbok tukoke apa meneh? Mbok modif kaya piye? Yo nek enek rezeki pengennya yo peleke palang. Ben ganti pelek. Wes gak neko-neko, Mas. Paling yo karo knalpot, paling tak tukokno knalpot sing standar tapi yo ogak gawan montore ora. Soale yo kene iki kan sobone sering ning adoh, Mas. Sering nendi-nendi polisi barangan yo. Sing penting golek amane.
Pengalaman paling pahit. Si paling menjengkelkan sampai sekarang. Yo nek nek ditipu mah ora mas. Paling yo nek gondoke yo kadang ki piye yo nek pas pas nggowo motor GL kayak kadang ning dalan kan yo. Wong ngertine kan motor tuwek. Kadang yo diloroi motor tuwek yo diece ngono kae lah mas. Kadang yo gondok. Yo. Ya nek dipikir bosan mas jane ya bosan mas. Kadang ya mikir ngopo ya golek duit ya noyah ini ora nyentel entek ning motor terus. Tapi yang jenenge wong seneng. Kadang saiki ya ah wis lah prai ragat. Tapi sesuk ngebar gajian ya anu mas. Pengen tuku iki lah, tuku kae lah. Apa meneh ngerti gone kancane api-api ya pengen tok isine. Spek mesin standar mas, standar wae, standar bengkel. Sementing penak, yora carry karo kancane, yora gampang trouble. Sing sebelumnya spek mesinnya apa? Pernah spek derek orang? Sing sebelumnya yo gak mas, yo cuman yo langkah-langkah standar sih mas, gak terlalu hedon koyo kanca-kancane. Sementing yo gak terlalu carry ngono wae lah. Here kan dilarang polisi mas. Gak, iya mas, dilarang polisi mas. Wedi mas nak banter-banter. Biyen tahu, yo melu-melu kancane here kan malah nabrak uang mas. Akhirnya tatu jebul jero wes. Kapok banter-banter. Kronologine piye kuwi? Yo wingi jenenge here kan bareng-bareng kan wis jejer-jejer lampu merah. Starder, enggak tahu neneng ngarepe ku ana motor, mas. Gak ana lampune sing ngarepe ku. Yo gak nyebrang jane. Dek iki ning tengah, posisine ning tengah ngono. Kan gak ketok, mas. Penerangane juga kurang. Akhirnya yo wis. Mungkine wis kadung trunyuk yo tabrak. Remuk kabeh, mas. Awake remuk, motor remuk. Wah. Sing ditabrak piye? Sing ditabrak mlebu rumah sakit, mas. Montore yo wah remuk. Ora trimo remuk tugel kok. Sejak saat iku prei herek. Prei herek, Mas. Ya lumayan suwe prei ini. Tapi barku ya kumat neh. Wong ngingeti kancane banter-banter ya pengen ae, Mas. Apa meneh kadang ning dalan ngene ngerti wong-wong blayer-blayer terus banter-banter ngene ya. Gampang kepancing sih, Mas. Jiwa mudane cek meronta-ronta. Kui salah si sini pernah kecelakaan mana orang? Kronologi seperti apa? Kalau kecelakaan ya sering mas. Waktu dulu GL cepek itu, waktu di Serang juga itu nabrak orang itu. Nah terus pas waktu pulang kampung juga jatuh di Pantura. Ya, pokoknya fatal terus. Banter. Banter. Banter ngerem gak nutut mas. Ya wes. Jenenge Pantura ini dalanan umum. Banter-banter nek wong nyebrang ya wis. Gak nutut reme. Pernah gak kena portalan kuwi pas balik pas dolan di portal arek-arek. Ya, pernah, Mas. Sering. Apa meneh kene kaya info, ibaratnya kaya info arep mulih nang ndi, no mesti oke sing portal, Mas. Kadang kene ora enak orang kaya info no mulih ki ning dalan ning pantura no lagi leren apa piye diparani wong kon mampir. Nek kene ora buru-buru ya mampir, nek buru-buru ya matur suwun wae. Pernah di portal ning ndi ae? Portal ya paling ning ndi pamene lagi kok kene ya ning Kerawang. Terus wis ning etan ya ning Batang, ngantek kon nginep arep mulih ra oleh, kadang kunci didelikno. Iya, ra oleh bali, Mas. Nah, klub mah ya ora, Mas. Kene wong anu wong melunan yo nendi-nendi oke okay. Gak panatikan sih yo nendi-nendi wis masuk lah sampean golek dolo ya mas nyate seduluran wae golek seduluran tambah seduluran
Jadi mau nih bijar. Iya.